Sok ramah biasanya. Ndak lupa. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. Tulisannya ki Presiden Elisa Orsarus Alaso Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. Apa? Bodek. Bodeknya apa? Enggak denger. Budek? Yo bodek. Kok bodek? Yo bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kok lah? Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. Terus piye aku ben cedak dalange. Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Ya. Yo, awas, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sok ramah biasanya. Ndak lupa. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho? Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah ya kali. Kalah. Lintang. Nah suarane sing Vibranya yo. vibrasine top, tembange ya pas karo nada ya. Nggih, betul. Urung karuan pas kowe wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi ya. Ora ya, kok pas dhewe. Ah iya. Ngepas apa ta? Hah? Ngepas Rasa apa? dikandani ya, rasa dikandani. Lho. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Yo, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo wis ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan Udah sati. iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Presiden Elisa Orsarus Alaso Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. Iya padha wae. Kok padha? Kan sing ditulis kowe. Wis sik gak nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso dhuwur muni kabeh. Kok iso dhuwur muni Apa? kabeh? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, ya sing ilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. waton muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu-ayu bodek. Sih, apa? Bodek. Bodeknya apa? Enggak denger. Budek? Yo bodek. Kok bodek? Yo bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, yang pertama. Nggih. Wiwitane Wah. aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau Lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Orsarus Alaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gabor sisan ngomong. Kaya padake manuk.
digabur kaya dara wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis ngawingi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah, kowe krungu kok. Lah ya kowe mau cakepan kedua aku krungu. Nah, Terus ya bar kuwi. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Ya wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku iki. Coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Iki yo. Nah, Kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Wis ceto-ceto kowe denger yang ayo di sini. krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah? Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. Terus piye aku ben cedak dalange? Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang peke Pria pria punya selera. Kayak jargon. Pria bagus, dia omongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wonge ki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jan budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udu aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sawan menyang kota gede. Ayo Sa. Wah, engko gajimu dilongi lho. Iya beres Nah, ki aku. kuwi lho, kuwi engko tak bagi loro. Kuwi nggon aku, dudung konamu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Saking Blitar. suara kurang pramana ning wasis Angungrum marang bendara. Angungrum marang bendara. Tatin. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis. Kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono e. Wedi aku ne. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendel iki. Ngene lho matane di melok ngene iki lho. Pendeliki. Iya pendel iki. Pendeliki. Iya pendel iki. Pende. Pende. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Kelang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sinden budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin.
Terus tresno ngono kuwi. Nggih. Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. Terus piye? Aku ki omong apa ya ora ono ngomong apa kok. Lah mau ketek aja ngomong e. Iki mau dehem ya ngono. Oh. Tak kira nek omong. Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ayo iki. Ngandel ora. Lah omong ora jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula. Kowe mau teko jam pira? Kula jam pira mau ya, Sah? Jam 6. Jam 6. Transit nendi? Ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa iki? Piye? Aku ora cetha to? Mboten nih. Nene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep ora dong, tetep mau teko jam pira sa? Jam 6. Jam 6 karo sapa? Kalih kanca-kanca sedaya. Numpak apa? Numpak bus. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, jelas bar ngendan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa. Aku ora isa iki. Pripun? Jam pira teko kene? Jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Wis kan ngono. Tetep ora jelas kowe iki. Ngarepe jelas, kowe mau mburi ora jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Mburine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam pira? Jam 6. Wis madang ngono. Hah? Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku ping mulan. Madang durung mau takone ngono wae, kowe ora krungu Kowe bokek. pengen lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok wis jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Orisa krungu. Budek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ora jelas dalange. Yo, dirampungke. Terus tresno. Terus tresno sesideman. Monggo. Luwih